buktinya nih MC ini pinter ke diartekno lho. MC ra pinter ngono wis payu ngopo to. Gayamu sombong amat. Ya ora sombong, nyatane ya payu akhir dina rame yakin payu ya. Terang kicik di tengah goa. Lho njaluk arakne mesti kae. Ora. Ya nemoni sing sepuh to ya kaya ora paham. Njaluk izin karo njaluk ngombe. Mbok menawa kowe entuk pasaran ning kene. Junjungan ulah pundung tu disungkur ulah sungkar tek di berada ning kono. Oh, berada. Hidup di dalam ya berada. Tak kira ki ancik nek ra gitu tak kira ki ancik-ancik. Lah kowe rak kowe karo bojomu kae. Ngene. Nganci dinagara dina mamah pacaran opo tak kandhani Mbah Mul lho. Pintere sing ngegong kae. Kadang ya pinter, kadang ngisene. Kancane nganggo blangkon bener ya kaya cok bakal kae piye to bocah kae. Nenek ngene kine dhewe lho kancane lho bener ngiwoneng ngene. Ya, kuwi gaul Jawane ngono. Jawane gaul. Ya, kita minum lagi. Ayo atur langgame. MC mendem ae kok kon iso nyanyi ya, Bud. Itu enggak masalah mendem, ini bermasyarakat. Masyarakat kok mendem. Ya, Bud. Aja mendem ae, Kang. Mas Gaplek. Ya. Mas Anang.
Matur suwun Mbak Sumiati Parera.